adoh papane nanging daya panase kagila-gila. Kawasa mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter banter hanguntar-untar temah bengawan kedung tuk balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma. Saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana, gampang kobar dening uruping geni, labet garing lan ringkihe. Ora ngemungke wreksa, wisma, wana, nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana. Panas baran, buteng budine, larang sabare, cepak muringe. Kaya gegem mawa sak enggon-enggon bisa mubal. Saben senggolan maletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane, ngendelke panguwasane lan ngendelke donyane. Kautaman lumpuh, tepo slira rapuh, rasa kamanungsan rubuh. Dupeh bisa muwus, banjur omong sak gelem-gelem, manguwuh-uwuh. Rasa gething den pupuk saya wimbuh, nyacat ngina sak pepadane tanpa rasa ewuh. Tumindak dursila, pakarti candala ora mingkuh, nadyan dudu darbeke, mangan mung waton butuh, sing demen gendak selingkuh, mbuh ora weruh. Keh wong adu-adu lan gampang didu, mula padha tangga nganti ora wanuh. Sedulur dadi mungsuh, anak karo wong tuwa munjung pisuh. Negara kesruh keh rerusuh, saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh. Keh pengarep-arep ning ngarep aruh-aruh, nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh. Rebut pangwasa pupuh pinupuh, tandarbe rasa trenyuh. Gamaning perang dudu mimis, dudu mriyem, dudu bedil, nanging reka daya kang ampuh. Tekane lelara kaya teluh, kahanan saya gegirisi, lamun tan betengi negara bisa rubuh. Amung jiwaning para satriya kang tangguh, para prawira kang wis saguh dadi tamenging negara, ngudhokake urip kanggo nuwak adeg jejeke nusa lan bangsa. Yo. Maju, maju. Maju Nek miturutku sing kudune dadi ratu Pringgondani kuwi turun Prabu Tremboko, adine Prabu Arimba, ya kuwi Raden Brajadenta. Ora bisa. Lelabuhane Brajadenta ki apa? Ngurus wilayahe wae ora pecus. Kok arep nyekel negara Pringgondani. Nek aku luwung milih Raden Gatotkaca. Gatotkaca ki sapa? Bocah wingi sore, ilmune durung mumpuni, durung duwe pengalaman, ngono kok arep tranyak-tranyak dadi ratu. Arep digawa nyang endi negara iki? Disawang wae. Disawang. Sing menang Brajadenta apa jagoku Raden Gatotkaca? Yo.
Loh, masa mesti Gundala Gundala ngecak samudra Bencong khusus besok orang jagat Prabawaning apa bayuto Angkasa mesti Gundala Gundala ngecak samudra khusus besok orang jagat Prabawaning pangit banjir manus karasaning priyong rambutan kamukten ampreh dadi ratu balelo sang raja teka den panggak sang raja musti Gatotkaca, kowe kelakon dadi ratu ana negara Pringgandani. Ning langkah ana dhisik bangkene pamanmu Brajadenta. Sing sampeyan penggalih menapa lho, Den? Kula aturi paring dawuh. Semar minangka batur pangembating tutur. Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged madangaken pepeteng ngudari reruwet Dikandara Gatotkaca. Den, suwawi kula aturi paring dawuh, Gus. Pangudari Tyasra riwut Urawati rawat wawadi
wedi lamun kauningan mring sang hambek ngomaladi tanwandi pinardi bloko kajorenan kang hambek juti sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu ing negara Pringgondani ora ana mung Gatotkaca kamangka Semar kamangka aku ora saguh dadi ratu Pringgondani Gatotkaca durung pantes dadi ratu ana Pringgondani wo Semareka den prayitna semurire eka hambale Tityani Gandayani Trisanya Pranama sasi sampeyan niku kok aneh entuk kanugrahan bakal didadekke ratu bakal didadekke pemimpin kok malah sampeyan susah kok malah sampeyan sedih wa Semar wonten dawuh Gatotkaca ngrumangsani aku lagi bocah wingi sore aku durung duweni pengalaman aku durung pantes pinilih dadi ratu ngayomi para kawula lan bebrayan agung sak Pringgondani wa Semar sampeyan niku kudu eling lho Gus sampeyan kudu eling sedaya kawula ing Pringgondani niku sampun sarujuk para bebrayan agung wis padha mathuk gambuh ing rasa menawi paduka Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu ing praja Pringgondani. Kenging napa? Kenging napa kok paduka mboten saguh, paduka nolak, paduka nampik? Niki sing milih niku rakyat. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore ning durung karuan sing tuwek-tuwek nika iso meranata negara Pringgondani ngoten. Niki wis wancine ngoten. Sing nom-nom kados sampeyan lenggah dampar keprabon nata praja Pringgondani. Niki wis wancine sing nom-nom do jumangkah, wayahe sing nom-nom sing padha kumrembyah. Yang muda yang berkarya ngaten nika. Lah sampeyan arep didadekke ratu kok ora gelem. Sampeyan niku pun disengkuyung karo wong pirang-pirang lho. Wa Semar, aku isih ngrumangsani durung weruh kawruh babakan kaprajan wa Semar. Babakan kaprajan ilmu babakan kaprajan Gatotkaca isih durung jangkep, Gatotkaca isih durung duwe, Gatotkaca isih durung mumpuni. Mangke kalih mlaku saged ngaten. Alam badhe hanenuntun lampah sampeyan. Pun to percaya kali Semar.
yen wis wancine dadi ratu senadyan endo kaya ngopo sampeyan ora iso selak sampeyan ora iso nolak lho ngaten wa Semar apa ora pirsa babakan apa kok nganti Semar niki ora ngerti pranatan utawa aturan pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunke wiji ratu kuwi trah kakung trah lanang ewadene ibuku Kanjeng Ibu Arimbi kuwi trah wadon utawa trah wanita ora duweni hak wewenang nyekel kemudining negara Pringgondani wa Semar niku to Semar pun ngerti nek mung perkara niku manut pranatan utawi aturan Pringgondani niku sing menang nurunke dadi ratu niku mung trah lanang mung trah jaler pancen Ibu Dewi Arimbi niku mboten duweni hak wewenang nurunaken wijining ratu ning wonten ceritane wonten dedongenganipun ingkang sampeyan kudu ngerti sing sampeyan kudu pirsa dados ibu sampeyan Dewi Arimbi nuding sampeyan dadi ratu niku kok mboten ampiak awur-awur mboten ngawur niku wonten dasare wonten wewatone ana dongenge dedongengan apa wa Semar mula keng ibu kenceng kersanipun sampeyan sing dadi ratu ana Pringgondani satriya tanah Jawa sing kudu dadi ratu ana Pringgondani niku wonten larah-larahe wonten sejarahe wiwitane nalika keng Ibu Dewi Arimbi Daub utawi Rabi kalian Rama sampeyan bapak sampeyan Raden Werkudara pun ngaten mawon karben gamblang karben cetha karben jelas cetha ngeglo kang tanpa warana kula critani nggih kados ngaten sejarahe kados ngaten ceritane Tegang sang
meneh jelek tumiba gegaran santosa wartane meh teka sikara karuda tataetan kato Prabu Arimba iki dening utamaning nata berbuti bawalek sono lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana hana tepi pangandika bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra aku Prabu Arimba ratu ing negara Pringgondani tak rewangi munggah gunung mudhun jurang krana aku goleki adiku Arimbi kang mentar kang ilang saka negara Pringgondani. Lah kok manut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara adiku Yayi Arimbi jare kok wis entuk sendang pangruwatan. Arimbi wis dadi sulistya ing warni malah wis rabi karo Bratasena anake Prabu Pandhu Dewanata. Kamangka bapakku lan bapake si Arimbi ya kuwi Swargi Prabu Tremboko bisa tumekaning pati mbiyen ya awit disedani karo Prabu Pandhu wong tua. Iki Bratasena. Hoi, ore kata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumangka dek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur
kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen maris kowe sing jenenge Bratasena iki tak sawang kaya Kakang Arimba. Yo pancen bener. Kowe nungkula, kowe nyerah. Tak jaluk adik Warimbi. Aku ora sarujuk, aku ora mathuk yen to adik Warimbi dadi catuk ramamu. Wong nyatane Arimbi wis tresna lahir batin kelawan Bratasena. Walah kalah ya. Ora melek mripatmu kowe. Biyen bapakku sing nyedani wong tuamu. Pandhu Dewanata, utang loro, saur loro, utang pati, saur pati. Ora kena tedak keturunane Prabu Tremboko rabi karo tedak turune Prabu Pandhu Dewanata. Mbuh, ora idep. Dalah biangsat kowe Bratasena. Bratasena. Kowe satriya nanging kowe wegah rekoso. Ibarate tenguk-tenguk nemu kethuk. Yen to nganti kaya mangkono, tetel jiwa kasatriyanmu. Ora ana gunane, ora ana guna paedahe kowe madeg dadi satriya. Yen arep boyong putri, ayo bedahan negarane. Sirnakno ratune. Bandanen Arimbine boyongen. Buta ora kenek diiman tibake ganjur pecah dasmu kowe Arimba. Lagek sore kok wis perang disumbutne biayane. Oh ya. Oke. Hoi! Hoi! Wah! Wah! Ngubengne sikil nganti mubit. Biar kowe ambruk. Ora sepira kasektenmu Bratasena. Junjung kowe. Kumpulke.
tanganmu Bratasena. Aduh. Hei, tak, ho, wah, wah, wo, hei, hei, wah, hei, wah. One, hei, wah, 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 wah. Kejeron iki. Wait. Wait. Wah. Ah. Ayo. Wah, wah, wah. Ah, hey, hi, ah, hoi, ah, ah, hoi, hi. Ae. Ae. Aha. Ae. Ae. Aha. Ding lu ah. Bro bisa.
Ho! Hai! Sino karata mretar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning wong wadya tentreming ati tamtu kena tinulado diasilir wulan dadari kakang Arimbo kowe Arimbi iya kakang kowe wis malih rupa dadi Sulistya kowe malih ayu Arimbi iya lilanana aku dening Raden Bratasena ya kakang aku lilanana Jatukrama karo kakang Bratasena. Piye karepmu? Aku nyuwun pangestu kowe aja bandayuda karo Raden Bratasena ya kakang. Bedah praja Boyong Putri bebasane. Kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh keturunane musuh. Pringgondani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya satru bebuyutan. Kakang, sing wis ya kakang. Yen jagat iki anane mung wales winales, ora bakal tukul sing jenenge katentreman. Manunggala kelawan kadang para Pandhawa ya kakang Arimbo. Ora sutah wis dadi anteping tekadku yen kowe sida rabi karo Bratasena luwih becik tak entengke patiku Arimbi kakang nanging aku kaya ora negakake sedane kakang Arimbo kejaba iku Kakang Mas Bratasena ya ora bakal bisa nandingi kekuatan kang sarta kadigdayanmu kakang. Kakang Bratasena ora bakal bisa nandingi kasektene Kakang Arimba yen kuwi wis genah. Sawangen kae. Sawangen bojomu nglumpruk tanpa daya. Tak sabet nganggo gadaku. Kuwi mratelakake yen bojomu kuwi ora duweni kasekten sing linuwe. Mendah yen dadi bojomu besok cetha yen ora bisa paring pengayoman karo kowe Arimbi. Ayo janjane ngalahke Prabu Arimba mateni aku ki gampang ning Bratasena ora ngerti karo pengapesanku. Bratasena ora ngerti pengapesanku. Bratasena ora ngerti kelemahane Prabu Arimba yen to sejatine pengapesane Prabu Arimba kuwi yen ragaku disabetke ana tunggak ing wit aren. Ocap nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena. Nanging
kudu pimirengaken aturira Prabu Arimba yen to pengapesane Sang Arimba kalamunta den sabetaken mapan wonten tunggake wit aren wau to tanggap risang Bratasena ya ngetok karo san kang pungkasan Krida Sang Bratasena. Ora ngira babar pisan kowe tumeka pati Kakang Arimba. Kamangka Arimbi wis ora kurang anggone suka pemut cutelen anggonmu duweni memungsuwaning antaraning Ngastina lawan Pringgondani. Arimbi ora usah kok getuni patine Kakang Arimba. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena, dijak rukun ora gelem. Kakang Arimba wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa piwulang utama. Ora usah kok tangisi. Sawang rebuta dampyak rene sapa kae? Putra Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Braja Denta wonten dawuh Kakang Mbok. Reh ning negara Pringgondani kumplang. Kowe wae sing jumeneng ratu ana kene. Kowe sing bocah lanang nadyan umure luwih tuwa aku nanging aku ngrumangsani wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang pangwasa keprabon. Boten Kakang Mbok, boten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken Kakang Mbok Arimbi. Nun inggih Kakang Mbok, semanten ugi kula pun Braja Musti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Arimbi. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulur Arimbi, kowe tulus lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin, Raden.
Kenging menapa kok Braja Denta kepengin masrahaken negari Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi? Awit kula kepengin nyutel cecungkrahan ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi srana Pringgondani kula borongaken Kakang Mbok Arimbi, Ngastina lan Pringgondani salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji, Raden. Bagus. Yen to nganti besok kowe Braja Denta nganti ngundhat-undhat negara Pringgondani piye? Menawi kula ngantos ngucik-ngucik Praja Pringgondani, mugi-mugi mboten dawa umur kula, Raden. Bagus, mandi ora kaya ucapmu dhewe. Mongko kantining tumuwu salami mung awas eling eling lukitaning alam. Dados mekaten Gus, ceritanipun dados ngaten. Mangkono wa Semar inggih. Semar pun nyeritakne, kula pun adegan flashback. Lah niki. Nah, di wayang aja nganti kalah karo sinetron. Ana flashback-e barang. Oh iya. Terus panjenengan mboten usah kuwatir. Panjenengan mboten usah kuwatir lan pekewuh babakan Raden Braja Denta. Awit sing masrahne negara Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kanjeng Ibu Arimbi menika inggih Raden Braja Denta piyambak. Yo, yen pancen kaya mangkono wae wis mantep rasaning atiku. Saiki Gatotkaca kepengin ngudi marang kawruh kaprajan. Kinarya sangu anggone Gatotkaca bakal nyekel kendho kencenging praja Pringgondani wa Semar. Sumangga langkung rumiyin luwih dhisik kula kanthi tetugur nggih Gus. Sesirih cegah dahar kelawan guling. Awit ratu utawi sipating pemimpin niku kudu kuat prihatine, kudu banter tirakate. Dimen boten wonten suket godhong ingkang nyripeti, krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan Gus. Mangkono wa Semar. Nggih. Ya, yen pancen kaya mangkono Gatotkaca mung manut wa Semar. Nggih, sumangga. Kula kanthi mlebet wonten madyaning alas Parasara. Tapa brata nyedak kalian sing kuwasa. Mangesti sawiji mring Gusti Kang Maha Suci. Barengi sintrang samirana, mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing Pringgondani kalisa saking Sambikala menapa kemawon Gus. Sintrang samirana ing waring panlikan puruk ing koran inutan ing manon lumakai kenakon samirana ing waring panlikan
saya tidak akan kapurba dening manungsa ya Raja Denta ingkang triprakara uga kalawan bejo kang sarepetaning pati mungguh iki Raden Brajadenta saka kasatriyan Glagah Tinunu. Tuh, hey ho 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 oh, ho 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 ho
Oh!